Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang berbahagia, selamat berjumpa kembali dengan Al Muhibin Channel. Pada kesempatan kali ini mari kita bersama-sama mengikuti pengajian rutin Kitab Nashihul Ibad yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Muzakir Ma'ruf. Simak baik-baik apa yang disampaikan dari awal sampai akhir, semoga bermanfaat dan jangan lupa klik subscribe, like, dan tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami. Selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maqalatus saniyatu. Utawi iki iku makalah pangendikan sing nomer loro. Qala dawuh sapa an-nabiy Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Dawe Kanjeng Nabi, alaikum bimujalasatil ulama. Alaikum wajib ing ngatasi sira, netepono sira bimujalasatil ulama, lungguhan jagongan pertemuan kumpul ambek pira-pira wong sing alim al-amilina kang padha nglakoni ilmune kabeh. Perintah Kanjeng Nabi sampean dhek kepingin janduman, jagongan, omong-omong, guyon-guyon, jagongono ambek kiai. Wastimai kalamil hukamai, lan diperintah maneh karo Kanjeng Nabi ngrungokno pengandikane wong kang padha ahli hikmah. Ahli hikmah iku ya apa? Ail amilina tegese pira-pira wong kang ngerti kabeh, ngerti bizatillahi kelawan zati Gusti Allah taala halim walur sapa Allah al musibina kang padha bener-bener kabeh, bener fi aqwalihim ing dalem pira-pira pengendikane hukama wa af'alihim lan pira-pira lakune hukama. Niku sing jenenge hukama. Ya padha kiai ne, cuma kiai sing nomor loro niki kiai ahli fatwa, ahli hikmah, urusane wiritan tok nang Allah Subhanahu wa taala, omonge ambek tingkae cocok, kelakuane ambek apa sing diomongno niku cocok, niku hukama. Nek dimanane saiki ahli hukum. Tapi dudu S lho, sarjana hukum niko pinter hukum perdata. Niki pinter hukume Allah. Nek kiai muni ngono iku haram ra aja kok lakoni. Yaine gak tau nglakoni. Marang bondone yatim ku haram, tetep dadi pengurus yayasan yatim tambah blang-blang. Gak hukama. Wong bijuk iku haram, dadak kiyaine bijuki dhewe. Niku paling gak cocok omonge karo kelakuan. Apa kula karo sampean dikon jagongan karo ulama, dikon ngrungokno pengendikane ulama mergo fa innallaha mongko satune Gusti Allah taala halim maulul Allah iku yuhyi nguripake sapa Allah al-qalba ing ati al-mayyit kang wis mati. Al-mayyita kang mati binur hikmati kelawan nure ilmu kan manfaat. Ai ilmin nafi'i tegese ilmu kan manfaat kama yuhyil ardo al-maitata bima ilmatori. Kama kaya dene barang yuhi nguripake sapa Allah al-ardo ing bumi al-maitata kang mati bima ilmatori kelawan banyu udan. Niku ngene. Lemah nek gak tau kena banyu iku tambah suwe tambah panas. Suwe-suwe maneh merongkol-merongkol. Meletek-meletek, pecah-pecah, kancene gak tahu ana udan.
Lho lemah sing kaya ngoten niku jenenge bumi mati, tandurana apa ae tuwas pegel nandur gak ono apa-apane. Dibandane mes pira ae tuwas pegel ngemes gak iso urip. Kula karo sampeyan iki nggih jerone awak iki ana sing jenenge ati. Ati nek gak tau gawe ngrungokno pituture ulama, gak tau gawe ngrungokno ngaji. Tambah suwe tambah rongkol meletek-meletek pecah-pecah pale jenenge qaswatul qalbi atos atine. Tapi atine digembuk ya tetep gembuk cuma jenenge atos. Mergo dituturi tuwas gawe cangkem bothok gak direken. Apa kok iso ngono ya? Mergone kupinge gak tau ngrungokno pengendikane ulama. Sing dirungokno arek gak karu-karuan tok, jagongane bendina gak karu-karuan, ngrungokno ngaji gak tau, atine paling atos. Tandane ngene, nek dijak nang perkara apik iku gak patek akas, tapi nek dijak nang perkara elek akas. Oh, atos atine arek iku rek. Kanjeng Nabi terus bentah karo kula, kon niku sing kerep ngrungokno ngaji, beke atimu sing mati diuripno maneh ambek Gusti Allah binuril hikmati. Hadirin, malam Khamisan niki termasuk muga-muga iso nguripno atine wong akeh. Allahumma. Wa fi riwayat Tabrani lan iku tetep saking riwayat Imam Tabrani an Abi Hanifah saka Abi Hanifah mboten ngono. Riwayat Imam Tabrani hadis ngene, jalisul kubara'a wasailul ulama'a wa halitul hukama'a. Diwalik jalisu jagongono sira lungguh sira awara sira al kubara'a ing pira-pira wong sing gedhe pangkate. Tapi nek nggih kitab ngeten pangkat indallah duduk pangkat donya. Kon niku nek jagongan karo wong sing gedhe-gedhe. Tapi nek sampean wong cilik ate jagongan karo wong pangkat negara, sampean meneng-meneng kepingin jagongan karo Pak Harto. Kepingin dicewir. Nganggur-nganggur metuki Habibi kono. Kon arek ndi? Mojokerto. Ate lapo? Manggi Pak Habibi. Lapo? Nggih kepingin jagongan pun dangu kula mboten panggih. Iku paling arek iki rada ngene, Pak. Jadi Habibi Pak Wali Kota Pendayono. Cuma siapa? Pak Wali. Dari mana? Jalan Brawijaya. Ada keperluan? Ya enggak. Cuma sudah lama enggak jumpa Pak Wali. Saya kangen. Dan Pak Litne dhewe ayo. Wong gedhe ya jagongane ya bareng-bareng ngene iki cek krungu pituture. Wasailul ulama nek sampean repot perkara agama takono sira kabeh ing pira-pira ulama. Yai ngeten ki hukume ya napa? Anak kula wedok niki kajeng digawin kali ponan kula asal napa mboten? Terus niki enten tiyang mboten saged punya anak, kepingin bayi tabung oleh napa mboten? Iku aja takon wong gedhe, takono ulama. Yai kula mboten nyejo arisan dadak oleh hadiah sepeda motor kristal, ngoten niku hukume ya napa? Takon nang yai. Sing apik sepedamu gondrene dolen. Lah kon oleh hadiah sih. Wa halitul hukama lan padha campura sira kabeh al hukama ing pira-pira wong ahli hikmah. Campure ambek wong sing ahli hikmah, ambek wong ahli mukasyafah, ambek wong sing ahli ketok liya-liya cedhek nang Allah Subhanahu wa taala sampe campuri iku. Lapo kok nyampurno? Sampean eleke cek dituturi. Rata-rata wong biasane jak sowan nang wong ngono niku gak wani. Mok wedi aku. Apa-apa? Muah wedi aku mergo aku kelakuane elek kadung dicongklok ana kono. Belaen. Moro dicongklok asalamualaikum. Waalaikumsalam. Kon kate rabi ya? Lho ya kon nangan rek kate rabi. Cek kate wis dilokno.
Wa bi riwayatin setengah riwayat boten ngoten hadis nika wau. Muni ngeten jalisul ulama wa sahibul hukama wa khaditul kubara. Konjago ngono ambek wong alim, kumpulo gandeng renteng ambek wong ahli hikmah, sampean campur ambek wong gedhe. Wis dhewe-dhewe kabeh niki padha bendere ndelok situasi lan kondisine. Zaman bagian proyek kumpul wong gede ngerti, oh jalan ini akan dilebarkan, daerah ini mau dibuat pasar, sebentar lagi dibangun jembatan Surabaya Madura. Lo sampean krungu, wah tanahku dilungkas lek payu larang. Gara-gara ini kumpul wong gede roh perkara niki engko patut direhab, engko gotan got iku dikaduki kabeh. Dadak terus hasile sampean ketemu wong sing tukang duduk sumur kon gelem apa gawean. Napa? Got Mojokerto lah diduduki kabeh, pek kon gelem ngeruk. Nggih napa sampean daftaraken yo sik ngenteni pengumuman. Dan niku hasile. Merga fa'inal ulama salah satu aqsamin. Fa'inal ulama mongko stune pira-pira wong alim iku salah satu aksamin. Ana telu pira-pira dunduman wong alim iku pernane ana telu. Siji al ulama bi ahkamillahi ta'ala. Wong ngerti kelawan pira-pira hukume Gusti Allah. Niku ulama ngerti hukume Gusti Allah. Mulai syarat ibadah mahdoh sampai ibadah ghairu mahdoh ngerti. Ini haram, ini halal, ini makruh, iki jawas. Wahum utawi ulama sing ngoten wau iku ashabul fatwa, dadi wong sing ahli fatwa. Ahli fatwa niku ahli nuturi wong gede-gede. Wong gede ate buka nopo-nopo takon nang ulama, bagaimana Pak Yai saya akan membuka begini di kota ini, baik apa tidak. Niku ija abstrak Yai ini istikharah bengi-bengi sembahyang ndoleki ben Allah Subhanahu wa taala kira-kira ngene iki bakal manfaat gak. Nek manfaat dijawab baik-baik, nek gak manfaat nek saged burung mawon apa. Niku ulama ahli fatwa. Enten sing wal ulama bi zatillah faqat. Enten pira-pira ulama kang padha ngerti bi zatillah kelawan zati Allah tok. Gak patek ngurusi pemerintahan, gak melok ngurusi penataran P4, gak melok ya apa Lailatul Istima, pokoke golongane ahli mujadalah nang Allah, wiritan dan sebagainya. Niku ulama ngoten niku wahum al hukama'u, wahum utawi ulama sing ngoten niku al hukama'u jenenge wong sing makrifat nang Gusti Allah. Lah sampean dikon campur kiai-kiai sing kaya ngoten niku. Dadi campur kiai niku macam-macam, kiai iki senengane ngene, kiai kok senengane ngono, sampean dole hikmah. Sampeyan dikon campur kiai golongan ngoten niku fa fi mudakhalatihim mongko iku tetep ing dalem campur karo wong ahli hukama. Tahdhibun utawi bersihake lil akhlaqi maring pira-pira budi pekerti. Mesti sampean dilok utawa sampean dituturi. Mergo kiai ngoten niku mendep-depan ambek wong eleke wong ketok, apike wong ketok. Cuma kadang kiai ini gelem ngarani karo guyang-guyu tok utawa gak gelem ngarani. Dadi sampeyan ada depan ambek yai kok cacak yai guyang-guyu iku lha apa ya? Yai ngelirik-ngelirik kono apane ya aku ya. Aja kira sampeyan dilem tok elek sampeyan ku ketok. Makane hati-hati nek ngarepe yai ku ndiluk titik cekak ketara eleke. Ono yai tole ndelok omah yai didelok kabeh lho omah yai rek wis sitok rek motone lho melok ae. Lianam kron sak temne hukama iku asraqat mencorong apa kulubum atine hukama
mencorong bi ma'rifatillahi kelawan oleh makrifate Gusti Allah wa asyraqat lan mencorong atine ulama apa asraruhum pira-pira sirrine hukama oleh mencorong bi anwari jalalillahi oleh nure keagungane Gusti Allah. Hakikate menungso donya iki gak ana apa-apane. Padha karo gedhong film. Film dibuka nggih kono ketok layar tok putih, sampe ndelok layar gak ana apa-apane. Bareng nurullah cahayane Gusti Allah teko kaca dibuka nyentrong. Isine film iki kabeh apa jare skenario iki kono. Iki tabrakan, iki engko dadi wong, iki engko dadi arek, iki dirapekno ambek arek iki engko iso nulungi, engko perangan menangan, apa jare bolongan cendela kono. Nah cendela bolongan iku kabeh cahayane Allah Subhanahu wa taala. Wong sing nggih film iki ya kabeh krana kala nek wong sing ngerti bagian ahli film wetok montor tabrakan gak kaget blas wis diatur karo sing kono tangger pinter sing ngarang film ngono to mantini teko munggah pinter sing ngarang film nek wong bodho gumun ambek mantili wah mantili rek ndoleki Brahma gak ketemu. Nah ini semua ngerti ahli film gak didelok film iki wong iki hakikate gak apa-apa. Film ditutup jret layar putih digrayai sing montor tabrakan nang ndi gak ana apa-apane. Iku jenenge kiai sing ngerti ngono mang jenenge hukama. Lah ulama sing syariat mang eruh tabrakane montor, gelute Brahma, mantili ndoleki Brahma sak teruse kadang mangkel apa Brahma ku rabian dia mring-mring kan ndelok tok mring. Wal ulama utai wong alim iku bil kismaine ana rong bagian. Wahum al-kubara'u wong utai ulama iku al-kubara'u wong kang gedhe pangkate. Mulane fa inna mukhalata alillahi sapa wong sing gelem campur nang aline Gusti Allah. Sapa aline Gusti Allah yaiku ulama. Ya taksibu iku nulari apa mukhalata. Nulari akhwalan ing pira-pira tingkah saniyatan ing luhur. Saniatan kang luhur wa naf'u manfaati billah kelawan penglirike ulama iku fauqon naf'i tetep ing dalem ngungkuli manfaate bil lafzi kelawan lafat. Tak terus nesik paman mongko sapane wong nafaka awe manfaat ing sira apa lahu penglirike wong ya nafaka mongko awe manfaat ing sira apa lahu lafate wong waman lan sapane wong lah kang ora ngalap manfaat saka dene penglirike wong ya fala mongko ora oleh kemanfaatan saka lafate wong. Sawangane angel nek kepethuk gampang ae. Ngene lho. Campur ambek ahline Allah nggih donya iku nulari. Tapi kabeh campur niku nggih nulari. Sampeyan campur ambek arek main ketularan, arek karambole mesti ketularan. Campur ambek arek remi ketularan lain. Padha-padha nyampur iku nulari, ayo campur ambek ulama. Campur ambek ulama iku nulari tingkah sing luhur. Sampeyan njogo alat kemanfaatane motone yai, sak plerokan motone yai tok niku deg-deg. Masyaallah. Yai. Aku mang wis sowan ambek Yai Mutakhir aku nggih ngarep lu dilirik ae. Iya aku ndak pitu ae. Beke sakmu mbuka dhuwitmu ketok enggak kanggo dhuwit arek aku. Pak Yai ku biasa nglirikan dhuwit gak kanggo dhuwit lho. Maksudnya niki wanau bilang di fauqa nafi
Sampeyan dilirik kiai, dipandang kiai kuwi luwih akeh manfaate timbang tulisane Pak Yai. Nek dibalik-balik ngeten, nek sampeyan wis ketok wonge, ketok rupane, terus sampeyan duwe rasa mulyakno, apa maneh tulisane tambah nemen dimulyaknone. Contoh gampang ngene lho, sampeyan ketok arek wedok. Arek wedok penyanyi tenar, sapa jenenge? Alfi Sukaisi. Akan show di kota Mojokerto. Sampeyan dereng ruwonge ketok gambare tok ae. Barang wonge teko rawoyan tanda tangan. Tok tanda tangan, tok lho diku wow. Tanda tangan Elvira, tanda tangannya Elvira. Diajeni mergo lirikane, termasuk sampean terpesona. Ngaji nang yai, sampean seneng ambek yai ne. Kitab sing diji iki sampean seneng diwaca. Sampeyan ngaji karo kiai, sampeyan gak seneng karo kiai ne, kitabe gak kira gelem buka. Lalak tum timbang turu sore ta melok ngaji masjid Jamek, bae cocok. Waman la ta'ala nek ana wong ketok kiai ne, gak ana apane, gak ana cintae sama sekali, apa maneh tulisane kiai ne tambah gak dicintai. Maca pengumumane tok delek. Mudah kirek bahwa waman la ta'ala pun wakana Sahrawardi yatufu bi ba'di masjidil khaifi bimina. Kiai Sahrawardi natos mubeng-mubeng wonten kiwa tengene Masjid Khaif ingkang wonten Mina. Yata sofaku podo ngawasi menteleng sapa Imam Sahrawardi alwujuha ing pira-pira raine wong sing wonten mriku. Angger wong ditolok. Suwe-suwe takoni glani Wak Yai Sahrawardi lho, ketok wong wae kok dipentelengi kabeh ndoleki sapa? Anak sampean ical ayai. Boten ndoleki kanca sampean. Boten faqila lau. Ditakoni yaine jawabane ngene. Fihi ing dalem oleh ngawasi wong faqala mengko dawuh inna lillahi ibadan. Sak temene iku keduwe Gusti Allah ibadan pira-pira kawula idza nadharu ing dalem nalikane ningali sapa kawula ila sasin maring awak-awakan suci aksabuhu mongko nulari sapa wong ing sages nulari saadatan ing bejo. Alhamdulillahirobbil alamin. Kita semua telah mengikuti pengajian rutin Kitab Nashorul Ibad sampai selesai. Semoga apa yang telah disampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita semua. Amin. Sampai jumpa dengan video-video kami selanjutnya. Terima kasih sebanyak-banyaknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.